Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulurku, konco subscribe semuanya yang ada di Indonesia. Hitung siang ini ada di Pasar Pon Kalidawir Tulungagung. Bagaimana harga bakalan yang bagus-bagus? Ini punyanya Mas Rindo, ya. Ini harganya berapa Mas Rindo? Paling ujung 5,5 2 ekor ya, sak paket nih Mas Rindo ya. Mas umurnya berapa bulan Mas ini Mas? 8 bulan lebih Mas ya. Iya. Lagi mana Mas Rindo? Ini sak paket berapa Mas Rindo? Ini 47 2 ekor dulur ya. Udah besar-besar ini ya. Ini ya masih pertanian. Ini sak paket berapa Mas Rindo ini? Ini sak paket 38. 38 warna merah dulur ya. Ini umurnya berapa bulan Mas Rindo? 5 bulanan Pak. 5 bulanan ini. Lagi mana Mas Rindo? Iki sing ayu kuwi Pak. Wah ini ada cantik Mas Rindo ya. Berapa ini Mas? Iki 18,50. Wah nyowoprok bentuk dulu. 18,50 doro cantik warna merah, telingane iki koploh-koplohan iki ya. Mas Rindo sing duwe iki ya. Nek ndi Mas? Iki ngene cilik-cilikan iki. Ya ora apa-apa Mas. Iki cilik-cilikan ini pironan Mas? Iki cicilan sing ireng iki. Heeh. Sing ireng iki 15 ya Pak. 15 iki ya. Lah sing ngurine Pak cuwile Heeh kuwi. enak kuwi. Iki piro iki ngene cuwilik ini? Nek 12 kuwi. Iki 12 oleh Mas Rindo ya. Iya. Lah sing kuwi? Nek sing iki 18,50. Iki 18,50 iki dulur ya, wis lumayan lah. Iki nah. Iki piro Mas? Iki 16. Iki 16. Iki ya Mas Rindo ya tawo. Nah ini Mas Rindo. Oke Mas Rindo ya nek sampean nggih ya. Nah, iki neh. Nah, iki piro Mas Rindo iki? Iki 23,50. 23,50 dulur jemokoan. Iki piro Mas Rindo? Iki loro. Nah, iki sak paket ya. Iki sak paket. Ah, piro Mas Rindo? Sak paket loro 4.000. 4.000 loro. Terus, neh. Iki bisa paket iki ya. Iki padha iki Pak. Ini 4.000-an iki ya. Kalor dhewe uduk ya. Dhewe utuh. Ya, tuh. Entek Mas Rindo ya, iki ngene Mas Rindo iki ya. Iki saiki tak takoni Mas. Mas, piye Mas regane Pasar Pon iki Mas Rindo? Pasar Pon ya lumayan apik iki. Lumayan apik Mas Rindo ya. Iki kebanyakan mencari bakalan Mas Rindo ya. Bakalan diukur. Bakalan. WA-ne penting Mas Rindo nek takok Mas Rindo. WA. Heeh. WA-ne sik. Heeh, wis gelekno Mas Rindo nek takok kan. Engko penak lek menghubungi. Ya, trepek ra apa-apa Mas Rindo. 085 087 Oh, 087 Mas. Berapa? 34 Heeh. 282 Ya. 951. Oh, terima kasih Mas Rindo ya. Ya, oke terima kasih. Mudah-mudahan sukses lancar Mas Rindo ya. Ya. Nah, ini ada lagi Doro Mas Yudi ya. Ngelempit yang berapa Mas regane Mas? 15 15 dulur iki dulur Doro mening. Kalau yang ini Mas? 15 3.000 dapat 2 ekor ya. Ini lagi 15-an Pak Yudi wong Tulungagung. Iki neh nglempit mening. 17,5 nglempit dulur ya iki. Nek Pak Yudi wong Tulungagung iki. jam 3 atau jam 5. Ya, terima kasih Mas Yudi ya. Iki nek indukan jumbo iki pinten Pak regine Pak ngeten iki Pak? 37 Mas. 37 Pak ya. Ngene manak ping pira Pak? Manak ping pirang kali ini? Iya enggak eruh aku. Ngene paling pindonan Pak ya. Insyaallah ping super iki. 37 Pak mekan ya. Ah, mengko 37. 37 dulur iki ya gen sakmene. Iki sing gadan iki. Pak Ayu. Oh, Pak sinten namine Pak? Pak sinten sampean? Pak Suraji. Grane pundi Pak? Kalangan Ngunut. Ya kalangan Ngunut Pak ya. Ya Pak Suraji kalangan Ngunut iki wedhus sakmene gedene 37 mekan iki Pak Suraji ya. Iya Ayu. Suraji kalangan Ngunut. Apa duwe nomor telepon Pak? Wonten Pinten Pak Juwi Pak? 085 Iya. 755 Heeh. 893 Iya. 852. Oke, terima kasih Pak Suraji ya. Iki kambing Pak Suraji mung kalangan Ngunut. Langsung WA dulur ya. Wis aja suwen-suwen iki kambinge wis mantep. Wis sakmene gedine iki 37. Wis Pak Suraji kalangan Ngunut Tulungagung. Wis matur nuwun Pak Suraji ya. Itu masih berada di Pasar Pon Kalidawir Tulungagung. Ini saya mau tanya sama Pak Pur ya. Kambingnya Pak Pur mana Pak Pur? Ini berapa Pak Pur? Ini
21 Pak Pur ya. Beranak satu kali Pak Pur ini ya. Iya. Ini berapa Pak Pur? 2250 telinga ngelempit. Ini 3,5 ini cantik superan dulur ya ini ya. Nah ini. Pundi Kong? Oh kok ngendi nek Pak Pur endi? Tak golekane nek Pak Pur. Iki Pak Pur ya. Berapa Pak Pur? 26 cantik dulur. Neh ndi Pak Pur? Masih ada ya, besar-besar nih Pak Pur. Ini berapa Pak Pur? 2950. 2950 dulur ini. Ini beranak berapa kali Pak Pur? Malah paling banyak 2 kali. 2 kali Pak Pur ya. Iki jenenge Pak Pur iki engko lali. Nah, iki Pak Pur iki mongko kalangan Pak Pur ya. Kalangan iki Pak Pur ya. Piye Pak Pur regane Pak Pur? Alhamdulillah ada kenaikan. Ada kenaikan Pak Pur ya. Pembelinya banyak Pak Pur ya. Nah, kayak ngene iki ruang Pak Pur WA-ne wis enek dulur ya. Tinggal WA saja. Kalau belum laku Pak Pur ya. Terima kasih Pak Pur. Amin. Wah, lagi nek cantik kayak ngene iki nek Pak Angkrang Salam. Berapa Pak ini Pak? Ini 34. 34 Pak ya. 34. Cantik ini. 34 ini Jawa Randu. Jawa Randu asli Mas. Warna merah Pak ya. Iya. Iya weh. Cantik-cantik kambingnya Pasar Pon Kalidawir Tulungagung besar-besar. Pembelinya antri dulur ya. Nah, ono pembelinya. Hei, ini ya boleh, Dek. Nah, Jawa Randu. Lah ini punyanya Mas Yoyo. Dereng. Sikile tasik jejeg kok. Jawa Randu. Cantik. Dulur ya. Oleh iki Jawa Randu iki. Jawa Randu iki payu burung to, Pak? Belum ini. Payu ya. Wih, belum laku apik. Iki nek Mas Yoyo iki dulur ya mongko Panjer Tulungagung. Iki wedhus iki ngene iki super-super Mas Yoyo iki ya. Pak Yoyo pinten ngeten iki, Pak? 34 iki ya. Pak Yoyo sing duwe iki mongko Panjer. Iki nek Pak Yoyo ngene-ngene ya nek sampean ya. Nggih. Sing wayu-wayu pironan Pak ngene Pak Yoyo? 32-an iki dulur kae. Iki lho kok apik, Kong. 32, Kong. Ini nek Pak Yoyo monggo Panjer dulur ya apik-apik kambinge. Iki kesel iki. Nah, ini Pak Yoyo. Jenenge Pak Yoyo iki lho, Pak Yoyo iki. Nah, iki Pak Yoyo. Nah, ini ada dulur ini ya beranak satu kali ini ya. Kendit. Anak ireng. Ini. Assalamualaikum Pak Din. Pripun Pak kabare Pak? Sehat walafiat amin. Pak, pripun regine Mendo Pasar Pon iki Pak? Rada apik ya. Wis payu Pak ya. Nek sampean pundi Pak Din? Niki. Niki pinten Pak Din ngeten iki Pak Din? Gemuk 36 ngeten iki nggih. Majiran Pak Din iki ya. Pedaging 36 regine namungan. Niki pertanian pinten Pak Din? 25,5 ini dulur ya. Pertanian niki. Nggih. Neh ndi kuwi Pak Din ya? Ya niki. Iki piro Pak Din iki majiran iki Pak Din? Iki 28,5. 28,5 Pak Din ya. Lemu Pak Din nek sampean ya. Heeh. Iki lek bose Pak Imam iki juragan kambing ya. Pak Imam ya. Juragan kambing majer. Iki Pak Din mongko Pagersari Pak Din ya, WA-ne wis enek. Ya, kalau ingin membeli kambing majer-majer wis langsung datang ke rumah Pak Din ya. Kidul lapangan Pagersari mlebu ngidul. Wis padha apal kan. Wis matur nuwun Pak Din ya. 4,5 Pak ngene ya turunan besar iki. Ngene besaran tak 5.000 to, Pak? Iya, lah besaran. Iki harine hari-hari anjlok. Pasar Pon Kalidawir Tulungagung. Lindrangan iki Mas ya. Mek 4,5 dulur ya. Iki sareke sing tuku masih. Iki Pak Nur. Piye, Pak? Ini Pas namu. Iki turunan besaran ya, Pak. Turunan besar kowelan iki. Kowel 5 lagi. Ya lemu ngono lho, Pak. Bral iki ayo. Bral. Lemu lho iki. Sing gadah niki. Nggih, ngeten-ngeten iki. Selawe. Iki selawe iki.
Ganteng Mas iki Mas. Sak pasar kuwi. Pasar Pon Kalidawir yang ini lho dulur ya. Antri arep tuku iki. Antri Mas arep tuku Mas. Milih-milih iki Pak Nur iki mongko. Mari ngenteni urutan Iki Pak Asmuri mongko Wonorejo ya iki bakule terkenal iki. Bakul kondang Pak Asmuri ya. kondang sak dunia iki. Iya. Iki ngene turan besaran iki udah lemu-lemu jenisian ya. Turan besaran wedhuse lemu-lemu iki malah iki super jumbo iki ya. Ngene iki. Iki mbiyen ngene iki 5.000 punjul saiki 4.500 setengahan. Ngene iki Pak Eko. Ya iya sak meneh-meneh gedine turan besaran iki. Pasar Pon Kalidawir Tulungagung ngene dulur ya. Besar iki anu. Ngono wae, turane besar isik. Nah, iki wong tondo iki gawenane super-superan biasane iki. Super delok. Super deluk. Iya. Piye Pak Jas, regane wedhus pasar talun Mas? Terus iki dino menaik. Menaik Mas Jas ya. Melonjak. Bakalan naik. Bakalan melonjak. Melonjak harganya, terus ya. Pak Jas ya. Ya. Matur nuwun Pak Jas ya. Sami-sami. Sekian dulu dulur, jangan lupa subscribe ya. Subscribe-nya saya tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.